Suwe ora ketemu. Ing sawijining désa sing ayem tentrem ana loro nom-noman, Raka lan Sekar. Kabeh wong ngerti yen loro-lorone padha tresnan, nanging wong tuane Sekar ora ngrestui. Miturut ibune Raka, durung ngowahi masa depan sing cerah lan isih ora pantes kanggo putune. Nanging Raka lan Sekar ora peduli. Tresno kuwi wis ngiket atine. Saben sore nalika matahari wiwit ndelik ing balik gunung, Raka lan Sekar ketemu sembunyi-sembunyi ing pinggir kali. Ngobrol, guyon, lan ngingepi. Hari demi hari dilakoni. Kanthi rasane tresno lan was-was. Nanging nasib ora tansah selarase karo karepe menungsa. Ing sawijining wengi, nalika Sekar bali saka ketemu Raka, ibune ndelik ing mburi lawang. Wajahe ketat, suarane teges. "Sekar, kowe isih ketemu Raka. Aku wis nglarangmu lho." Ibune ngomong nganggo bahasa kasar. Sekar mung bisa nunduk. Raka sing krungu kabar kuwi ora wani menyang omahe. Ing dina isuke Sekar dipaksa milih. Nerusake hubungan sing ora direstui utawa manut marang wong tuane. Kanthi ati sing reksa, Sekar mutusake putus. Loro-lorone nangis, ora ana sing bisa dilakoni. Waktu lumaku. 2 taun luwih, Raka lan Sekar ora tau ketemu. Loro-lorone sibuk bangun urip lan masa depane dhewe-dhewe. Raka kerja keras nganti bisa buka usaha cilik, lan Sekar wis rampung kuliah lan makarya ing kutha. Ing sawijining dina, nalika ana acara pasar malam ing desa, loro pasangan mata kuwi ketemu maneh. Raka lan Sekar kaget, nanging uga seneng. Wong loro sing biyen ringih amarga pisah, saiki wis dadi wong sing sukses lan dewasa. Rame kuwi dadi tresno sing bali mekar. Lan sing paling nyenengake, wong tuane Sekar saiki bisa ndelok yen Raka pancen wis pantes. Ora ana maneh larangan, ora ana maneh tangis sembunyi-sembunyian. Sakwise suwetra wulan padha srawung maneh, Raka lan Sekar resmi nikah. Nglaksanani impen sing biyen tau dirusak wektu lan larangan. Tresno sing sejati ora gampang gugur. Kadang kudu pisah dhisik supaya mengko iso bali luwih kuat.